mboten badhe selak wong jenyatanipun kados ngaten kok. Pertanyaannya, Dawuh, sampean ning isi ndek ben jurusane lak pedalangan. pedalangan. Bareng lulus kok malah dadi gareng. Wah, jenengan sing mboten paham. Lah pancen aku takon. Lah nggih, kula jelaskan. Nah iya, Harap takono ngono ayo. Nuwun sewu Pak. Pripun? Janipun upama kula ndalang, kondange niku iso ngungkuli jenengan. Estu. Upama kula ndalang kondange saged Ngungkuli kula nggih. nggih. Lah nek aku kondang, lah terus kanca-kanca dalang iki piye nasibe? Tujune lek jenengan panggih kula kok teng Grobogan, pamaning Jawa Timur tak tonyo ndasmu nggih. Ah ya mboten napa-napa wong ya cita-cita boleh kok. Nggih, nek cita-cita mboten jane. Cita-cita mboten. Saya tok jane ndek men sampean kuliah ning isi, yen lulus sih jane pengen dadi napa? Wong cita-citane kula kaya bapak kula kok. Napa? Cita-citane kula kaya bapak kula dadi pegawai Pertamina. Oh, lah kok terus dadi gareng? Lah ya gur cita-cita wong kabeh kersane Gusti Allah nyatane kaya ngene mlakune dadi gareng ya tak syukuri. Wong niki kula nggih gur golek hiburan kok Pak asline. Dadi ora butuh duit. Lah tak duit tak nggih napa wong kula gak duwe duit teko terus sik. Masya Allah. Lho, ora sombong niki termasuk wong kecukupan Pak. Rene ya Mas. Dawuh, Tak pancal raimu. Mboten guyon ora. Nggih pancen ngoten sih jenenge rejeki sangan paran. jenengan mboten midhanget dawuhipun Begawan Sapa? Arep lho Pak sinten lho? Sapa? Ayo jurusan pedalangan lho, ayo. Pendhita Talkondo sapa? Bismo Bismo. Bismo. Bismo alias Bisma. ora ngono kuwi. Wis Bisma mbiyen 8 semester lho sampean yo sarjana seni lho. Ayo. Bismo alias apa? Dewa Amral. Dewa Broto. Dewa Broto. Iya, nggih. Pripun ngendikane Bismo wae? Ampun celometan. Celometan iki empan-papan yen pas nggen serius ya serius. Niki lak nggen seger, nggen santai. Silahkan mboten napa. Bebas nggih. Bebas. Oke, terima kasih. Deal nggih. Deal. Mboten ono tidak ada sekat di antara dalang karo pelawak, tidak ada sekat antara dosen dan rektor. Sama. Rektor kaya kowe kampuse apa Gunung Botak wae. Masya Allah. Kemaki ya monggo, kemlelet ya monggo. Sampeyan iso rektor iki lho, cara ngendi lho? Gek mahasiswane sapa sing gelem ngono. Dereng kantuk kabar jenengan. Urung. Rektor isi Purwodadi ngene iki. Non rektor isi Purwodadi. Purwodadi nek isine to? Jenengan gak paham. Hampir. Wah. Nembe umpama nggih. Amin. Ya. Ya tak dongake esuk ana isi ning Purwodadi rencanane wonten Blurong nggih wonten, Ponorogo nggih wonten. Ning pamane teng Grobogan Purwodadi enten isi nggih. Nuwun sewu kula suwun Bapak Ibu para pejabat dosene sampun niki. Nah ya ngono iki. Mboten napa-napa wong kula pun diterima di Undip kok. Universitas Diponegoro Semarang mriko? Kaduan kelinci panjenengan. Lah ngendi? Undip. Undip iki Universitas di Purwodadi. Jadi enten melih mungkin. Biyen melu aku rung lucu ngene iki lho biyen. Seksine cah-cah iki lho ayo biyen. Ning Medion iki setelan untah terus gagal terus dhek. Pateni sisihku ngoten no. Karo Anang Sarwanto kaya. Kayak saiki gak bakul gamelan ra iki ya. Saiki dados bayan. Aku suwun lho. Aku karo panitia nganti sing nyuwun, lek mboten pelawake mangke anu mawon Mas Garing Jajak kula pun dangu mboten pinangki kalian Mas Jajak. Asring nderekaken dalang sinten-sinten ning kali kula malah blas dereng nate. Jenengan lek kula bel kula WA kan mesti mboten saged ngoten niku. Kapan ampun klincipun to jenengan iki. Wingi kae lho Mas, esuk ning Medion saged mboten sampean ra iso. Mboten saged. Lah iya kaya ndek ben kae Mas ning Blitar mboten saged. Tulungagung mboten saged. Mboten saged. Wong kula ngertos kok. Ngapa? Aku anane gak iso iki kula ngertos kok. Sebabe apa? Ketok era cair. Sik lek jenenge guru karo murid, kuwi malah sing murite sing mene bisaroh utawa mene wujude upeti karo gurune. Mergo guru wis mene ilmu karo murid. Lah mula kuli kula mau mangkat. Lah kok dadi kuli barang, mbok tukang barang ngono. Pun to Pak, ngeten lho Pak. Ampun patudon riyen wong niki lho ujube apa ki mau acarane? Hari jadi. Iya. Hari jadi kok Talkondo to. Kula iki gugup estu Pak. Kula ajeng mriki nek mboten percaya kula kerokan. Saking gugupe ajeng petuk Pak dosen niku gek ukaraku arep pripun. Lah wong biyen ning kampus yo